Jam sakat. Kok pira anakmu iki? 15, Mas. Iki wong pati iki. Pah. Piye pasare kono piye, Bang? Amoh ya. Amoh ya. Terima kasih infone Kang ya. Ini pasar pati ya amoh bolo. Mungkin regane tansaya amoh ning kono ya tansaya amoh Mas ya. Oke. Iki. Mantep bolo barang. Poh wireng ayu kaya dor kaya sing duwe ireng manis. Ora ngapus kuwi. Iki ayu milio bolo. Wah, jos pokoke. Tok payu wedok payu. Iya anake kuwi. Iki wis kawin. Pilih kondang. Ini Mbah Kakung. Sehat, Mbah? Alhamdulillah, waalaikumsalam. Oke, iki loro abang-abang. Rego piro iki? Iki 36. Oke, murah-murah lho wedhus. Iki sing butuh kambil. Iki bakule prigi. Ora apa mbok Ki Mas Nanang, selamat pagi. Sehat toh Mas? Kok ngopi neh kena ya? Siap. Siap. Iki Mas Hadi, jareke jadi batine 3,5 juta iki Mas Dedi iki. Iki Mas Hadi. Iki Mas Mocan, mbok aja nelongso to Mas Mocan, nyapu lho kowe Mas kok nelongso iki. Ojo nelongso to Mas, ditol Mas, ini ditol 300-an glis payu Mas. Wah, iki barang, Pak. Ayo deloken wong pati kae bolo. Mantap bolo. Oke. Ini Pak Matong, gua lanang. Monggo.